Mane agama iki diarani gampang. Sampeyan tahajud ra mesti isa, sampeyan istighfar ping 100 ora mesti kober. Wis pokoke sak iki misale ke turu bari isa, nglilir subuh, niati turu ning dalem masjid. Ora usah nyesal, ora usah panik tahajud ning daripada rumah omong ora tahajud. Malaikat ora kangen tahajud, tahajud iku wis ngono-ngono ae, pokoke anggar terpaksa ora tahajud ningali ning niati turu ning dalem masjid. Lah ini masyur, nah kan mutasawuf itu masyur. Tahajud ya apa, turu ya apa. Ini masyur, zaman juga tentang kitab Habib Zain bin Sumit. Ini Al-Fawaid Al-Muqtarah. Yang di kumpul sama Habib Hasan bin Ali Bahar, murid itu. Abu Yazid itu nanti tahajud. Dengan mutasawuf itu tiru tapi. Artinya aja tiru, kok gue terus sama turu-turu atau jadir. Ini sudah kelek. Maksudnya saya ini aku ngerti, gue itu turu-turu. Tak warai caranya itu jadi tok atau aku dukung meninggal lo kok. Tahajud. Gue ini kan sebagai ulama. Sing wis liwat iku tak elmoni ora kok dukung mboten senengane kok salah paham. Wis kadung biasa turu ra dadi to wis jelas paham ya. Nek ono ati itu ya tinggal maksiat. Abu Yazid itu ketika sok tahajud. Ya dene kan ya tau wali amatir wali junior, dene senior sampe. Iku bareng bar tahajud iki. Sangen senengi protes. Ya Allah. Tahajud enak ini kok terus donamu ala besar wong turu gedune kaya wong ora berebut rahmate pengen. Akhirnya Abu Yazid fasami tuhatifan aku suara tanpa rupa dawe suara niku ya Abu Yazid sing turuku ganjarane ora kalah mbek kowe kowe yo tak ganjar mergo ibadah sing turu yo tak ganjar alasane nopo kowe mergo ibadah mbek aku mergo wedi aku tak ganjar kowe wedi aku. Kowe nganti tahajud tak sange wedi siksa. Sing turu ya tak ganjar. Saking senenge aku ngerasa aman saka siksa aku mergo aku ndak sing apian terus ditinggal kuwi. Aku seneng. Ora apa-apa. Mana kok ben aku nak ambil turu tani ati Gusti donya menjenengan urus. Lah kok kula mikir. Lah nek turu kok mek tak tahajud yo duraku. Makome makom turu niku. Piye-piye Allah itu disifat rahmat. Tapi mau Allah sapi ini anak yang buat tahajud bareng lo. Tapi syaratnya yang waras beliau dulu. Permangan waras bergerak dulu. Gue repot. Artinya Allah itu dat yang ambian tenang. Nanti disebut wamin ayat ini mana mukum bilai hewan naga. Dia termasuk ayatnya Allah itu. Jadi sa'alimnya Habib Zain bin Sumit. Beliau orang alim alama dan beliau ngomong yang paling seneng nak umatnya Rasulullah itu tahajud. Nak umatnya Rasulullah itu ibadah sholat zikir. Tapi beliau sebagai wong alim yang ngakoni umatnya Nabi itu umatun marfu masing turuai dua sisi-sisi positif. Jadi nak ono santri-santri mulai komando, orang jelas nak mulang nang rumah masjid, tapi ngalor itu jagungan bekan jale sanggup aja aku makomit kalau aku Yazid, aku sebelum. Kau nikmati rahmane. Rohulah dimasuk akal. Jadi kau, misalnya sampean seorang bapak sesuai yang dia anak. Kau anak di sinau dia senang. Kau anak tungguru dia senang. Anak ibu nak di sinau dia senang. Kau turu sehat itu. Kau anak tirakat dia senang. Kau anak nak bermasak mangan kita lahap dia senang. Piye-piye hati wong seneng itu pas apa ya seneng, pas nikmat ya sing ra seneng itu nak roh, anak itu maksiat. Mulanya Allah Ta'ala itu ngedikan-ngedikan Nabi La ahadha ahliyaru minallah. Orang ada zat yang paling cemburunan kaya pengeran. Mulanya walidhalika haram al-fawah isyamadu haram minya wa ma. Mulanya Allah ngaram lo mak. Tapi asal gak maksiat Allah seneng. Gue contohnya ngeten, misalnya sampean misalnya, contoh dong, sampean seorang bapak, seorang ibu, yang sayang di anak. Kalau anak belajar terus ya seneng lucu. Kalau anak dolanan ya seneng. Kalau anak tirakat ya seneng. Kalau anak sing kue masak enak terus mangan nahap ya seneng. Tapi kasih wong seneng wis kabeh bener. Akhirnya seneng misalnya ana anak kok kegiatane mecahi piring nek kuwi aneh iku lek mung kok rusak tata. Iku jenenge maksi. Jenenge dadi wong kuwi asal gak maksiat wae. Kok wae tok atuh namung kalih siji nglakoni perintah nomor loro ninggal mak. Ya, artinya saiki statusnya wong turu iku ninggal maksiat apa ninggal tahajud. Muga-muga malaikat nyatakno ninggal maksiat. Dadi tahajud ora wajib. Wis pancen ngono.
ane dewe Habib Zain bin Smith senang contoh beliau wong khusyuk, wong soleh, wong alim enak ngerti. Mulanya kalau seneng mau karangane wong alim, kelebihannya wong alim itu dekne ora cocok kelam. Iku ngakoni. Itu be wong wong sing ra ngalim. Mentang-mentang dekne sering tahajud terus orang itu seakan-akan harus tahajud. Gak ada kebenaran sama sekali bagi yang tidur. Paham ya?